Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul quddusus salam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Sayyidil Arabi wal Ajam Salatan wa salaman da'imaini mutalazimaini ila yawmi sihab. Amma ba'du faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadhal Qur'ana yahdi lil lati hiya aqwamu wa yubashirul mu'minin. Wa qala aidan yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahallallahu lahu tariqan ilal jannah. Hadrotal kiram, barang alim, barang ulama, alladhina hum barasatul anbiya. Dinanggung wonten ngarsanipun al-mukarram panjenenganipun Bapak Kinuruddin. Ingkang tansah minulya ingkang tansah kita sedaya cadhong donga saha barokahipun. Wonten ngarsanipun saagunge para masayi, para sepuh, para kiai. Ingkang lenggah wonten ing papan ingkang tansah minulya ingkang tansah kita hormati. Pejabat pemerintah panjenenganipun Bapak Camat sakmuspikanipun TNI Polri ingkang sempat hadir alhamdulillah ingkang tansah minulya. Kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah kinurmatan. Segenap panitia haflatu tasyakur akhirus sana ingkang tansah kula hormati. Wonten ngarsanipun wali murid, wali santri sak santrinipun ingkang tansah kinurmatan. Hadirin awal hadirat sedoyo kemawon rahimakumullah. Sesarengan kita direkaken nalem dono meji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahirabbil alamin. Bu. Bu. Ayo bareng alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi rahmatipun Allah sonten menika kita sedaya saged makempal wonten menika papan kanthi sehat wal afiat. Mugi-mugi tansah beton manfaat tambahing barokah Allahumma. Barokah yuswanipun. Barokah rezekinipun. Barokah putra manyahipun. Ngaji tambah ilmune. Tambah bagus akhlake. Mantap ngibadahe. Akhirang ki sang husnul khatimah Allahumma. Allahumma. Amin. Shalawatuin salam. Mugi tansah katur konsu konten ngarso junjang kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawan tuan tu sabangat pitulunganipun. Mugi-mugi kita sedaya umatipun sing Nabi ingkang pikantuk sabangat minat dunya kata lahirah Allahumma. Amin. Ingkang kaping tiga minangka timbalanipun atur saking panitia kaburin dere akan acara syukuran haflatu tasyakur wal ikhtitab. Intinya pun gimana ngaos sarang-sarang syukuran ngaji bareng gini bangge niku kalimat tembong Jawa akeh sing bermakna jenai beng ngaji sanga karosi si sanga karosi jumlah yang sedo so bilangan gen. Nah jadi nek karena bong Islam orang ngaji berarti bong Islam orang orang genepe wong Islam niku pada karo wong gemblung niku mboten. Sing dikarepaken dadi wong sing genep ya selamat dunia, selamat akhirat. Beja dunia, beja akhirat. Omahe kinclong-kinclong lantene melong-melong bojone moblong-moblong. Ibadahe ora tau bol. Bolong. Nah, dadi wong sing genep ngaji. Nah, niku ya tembung Jawa.
ngaji ngatur jiwa, ngaji pada bae ngatur jiwa, jiwane diatur. Monggo jiwane diatur lewat pengajian. Indonesia merdeka tahun 1945 atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta. Sawise merdeka, W.R. Supratman, pencipta dan pengarang lagu kebangsaan Indonesia Raya, ngajak Sabang sampai Merauke kon pada bangun jiwa raga. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Tuh dua gitu bang, ya orang telu tuh dua maning-maning mereka terbagian loro bela tuh dua kayak ya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Sehingga bangun jiwa raga niki wonten kalih, sehingga bangun jiwa raga wonten kalih sing manggon nang areng jerone tembang sedoko sedoko. Ayo Mbak Maning, sedoko sedoko patoke si Romo menyang selole oleh payung motor Pak Centit wong mati yen obah Nurip mencicil. Wis loko seloko. Ini bahasa Arab. Asalnya salaka yasluku usluk. Salaka fi'il madi, yasluku fi'il mudorek, usluk fi'il amar. Usluk ditembangakan. Usluku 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 usluk. Usluk nambah sapa sira. Sing dambakaken apa nih? Batok. Batok hurufe ana papat. Ba, to, nun, kaf, butunuka. Butunuka maknane weteng, tapi udu weteng sing diambakaken apa? Atine. Diambakaken atine mengendi? Gombang jiwa raga. Atine diambakaken maring kalimat batoke ela elo. Atine diambakaken maring kalimat thayyibah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Jadi mau bisa bangun jiwa raga dasare kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah nyucekaken ending karo Gusti. Iya nang di papan ending. Heeh, ending. Ya ayyuhallazina amanu qurum dzikran katsira. Fadkuruni alkurukum waskuruni wala takfurun. Jadi mau bisa bangun jiwa raga dasare atine ending karo Gusti. Iman la ilaha il. Kenang apa ela elo nang tembang dadi la ilaha illallah. Sejarah anane Islam nang tanah Jawa, biyen anane Islam urungana, anane Hindu Buddha. Sesuai karo anane huruf hono coroko, ho Hindu, no Nederland, hono co Cina Jepang, hono coro terbentuk negara republik sing mone kerajaan Majapahit Blambangan Mataram. Akhirnya terbentuk negara republik ho Hindu no Nederland landa 350 tahun hono co Cina Jepang hono co ro terbentuk negara republik hono co ro ko ya be anak gara-gara ramene negara waktu itu komunis hono co ro ko do dandan Soeharto Mbah Harto diarani dandan diarani bapak pembangunan 30 tahun orang nana sing nolak sebab Soeharto nang gambar duit. Ingin apa? Iya. Wirungana Islam si Hindu. Kepriye carane wong Hindu masuk agama Islam? Niku mangke nganggo tembang, nganggo tembung nganggo lambang, tembang megatruh dandang guna asmaran dana
mijil, pocong. Contohnya, niki Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang. Lontrang lantung, ana santri meko langklung. Erut paronggek ngancatan labang tilongoki bab menawa ana praban turu buda. Niki lontrang lantung ana santri mikul angklung senang kali jabat tidak betul agama. Agama kena di mana nih? A aja gak gawe mak mangkel agama aja gawe mangkel. Jadi wong dia agama ra kena mangkeli wong. Tapi ini kampung batu nih kesekondangan mangkeli ngerasani ibaratnya cilik empen. Kacitan nih gak nih lanting serimping tai kucing. Iya nang kondangan saya ketemu bengkulimu cari miloro agama aja gak memang urut paronggengan Sunan Kalijogo ini ngembangakan agama nurut pesisir caca lawang dilongoki sambal rumah diniliki bok menawa ana prawan turu buddha bok menawa ana wong urung duwe agama dadi nek wong urung duwe agama pada karo wong sing ngisi buddha ke Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang mulane wong nek bisa ngaji dikelambeni nganggo iman takwa wadibas untuk Tuhan lalika khair wa tajawadu fa inna khairan zadin taqwa wa taquniya ulil albab ya bisa Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang pimpin dong nganggo tembung bersih ke titik alang sapanan dur bakal ngun sapa salah bakal sel yang mendat saking Al-Quran pamai yakmal misqala darratin khairai yara pamai yakmal misqala darratin syarai yara sing sapa wong sing ngamal bagus setitik ya arep ngunduh kebagusane sing sapa wong sing ngamal setitik elek ya arep ngunduh kaelekane mulo sapa nandur bakal ngunduh Islam masuk tanah Jawa tolong operator aja dicilikakan dikecekakan baik ya komen wonten men gua ngomong kepenak ngeten niku Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang nganggo tembung pintelune nganggo lambangnya apa perwayangan lampu minongko kang dadi serengengene kelir putih minongko kang dadi langite gedebo kang dadi bumine wayang kang dadi menungsane dalang kang dadi Gusti Allah kotak kang dadi kuburane di kapanana wayang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone mlebu mengjerong kotak di kapan ana menungso dilakokaken karo Gusti Allah enteng kontrake lebu menjerong kuburan apa maling sing tua-tua meripatnya celong kupingnya budong untuknya opong batang yang lengkong sekiranya pengkrong dalam maning kari melebu ngari wongga-wongga sing dati sitong yang esin mau tapi dalang sunduk segepe dalang bermakna saiki dadi ana besuk maning bakal ono padha bali maring rahmat enteng kontrake wayang mlebu mengkotak menung santeng kontrake mlebu mengkuburan menung sakaro wayang esi main wayang wayang lanang wadon lebokaken kotak hurung tumun ana wayang meteng wulus dalang sunduk urip pisan urip ping dira nang dunyo tan lamik lamban sirat nimbalan soan ngarsaning pangeran ne ya
pisan calon arep persoan karo Gusti. Besok sira ketubung sebab anak lan bondo niro tani soden kowe mati ngamung amali rasa jogo. Menung sampe besok nek wis mati sing akeh-akeh pada getun. Oleh getun ngamal soleh ora akeh kaken salah. Iki ge pada ngaji moga-moga dadi ilmu sing mangfaat semangat beramal soleh men ora getun. Allahumma. Wong getun ya ketemu guri, tapi ya wong getun ketemu ngarep. Wong meteng. Rong siap meteng meteng maning sing lanang pemain baik. Kaya piye dadi maning? Dapat dadi. Wong wis dadi ngomong. Lah kon ngapa kena? Ya diterus senak. Sing mari kena ora getun, telu. Sing mari kenang akhirat ora getun, telu. Sedekah jari ngelmu sing man dongane anak sing sol. Besok kang bisa amit tulungi mulo kakek upadi lan kang satunggu rina lan wengi aja leno. Ya, rinten dari ampun supe ending karo Gusti dahi dahain gua sanggup maring akhirat ngamal sodako jari. Nah, siapa kan tangannya ngerogok saksi gak apa? Hamean, loman, nyak-nyok, bahasa Cina nih jenene cangcung. Yo bangun madrasah dini ya. Yo siapa kan kodake? Bisa apa? Siapa apa burung gue? Aku mesti tarik ke burung ini. Arep apa ora? Ya arep yang bemen dua arep yang mesti rogok saksi. Siapa kan kotaknya kang? Ya, salatullah, salamullah. Ibu tiri, bisa korang ya? Alatullah, rasulillah, salatullah, salamullah, ala yasin, habibillah.
Sayyidina Muhammad. Ya pun, mau tekan nanti ya. Urip ora pitu-pitu, urip kerupuk pisan. Moga-moga selamat dunia akhirat. Allahumma. Sloko, sloko. Batoke elah. La ilaha in. Ending karo Gusti. Nang di papan nang gereling ya tenggu. Nang ngaring sawah gereling ya ora gampang melatroki galenge tanggane. Rika kondangan ya ora gampang ngrasani. Gina bongge, nang di papan sing ending, Pak Lurah anggereling nang kantor yo ora gampang ngimpin nol. 3000 selain nol telu ben dadi 3 juta. Nang di papan sing ending. Fadkuruni alkurukum waskuruli wala takfurun. Sing sapa wonge nyedhek Gusti Allah arep lawi sedhek, sing sapa wonge ngadohi Gusti Allah arep lawi ado. Bu Ibu jenengan mawa arep ngeneng ngaca apa ora? Ngindo apa badan? Angger pengindone edhek gambare gede apa cilik? Ayo yo, anggere ning aca edhek gambare gede apa cilik? Cilik. Nek kuli ngaca kacane ado gambare iya angger menungso ake elinge ake dikire ake solate ake solawate ake istighfare pada benyedek Gusti Allah arep lawi cedek cara wong ngaca kacane edhek gambare gede. Nek wong wis ora tau ending ngedoi Allah pada baik Allah ado cara wong ngaca kacane ado gambare cok malang ada di wong urip sing gede ending syukure karo sing gawe urip ending karo Gusti Fadkuruni adkurukum waskuruli wala takfurun. Jadi wong ngirip sing gede syukure ing ending karo Gusti Allah gede syukure Bu diwe nikmat rambut sing nang ngering si rambut sirah dama diwe rambut nang ngering alis cendek diwe rambut nang ngering awak cendek mani gini wong di saumpama rambut sing nang awak kan pada karo sinam sirah kan kaya diutung. Niki nikmate rambut jenengan kula sami duwe waras saya kan bisa kemedhep apa rek wis tau ngitung sedina kemedhep ping pira. Alhamdulillah sih bisa kemedhep wong ora biasa ora bisa kok kemedhep kok nggo rungsungan ngembong. Rek kan kok ngenti yo. Rek kan ngenti cincin-cincin. Nang kan ben ini lurah. Ini lurah nang apa yo? Ini lurah maiso ora bisa kemedhep. Alhamdulillah ini Nura aja bisa kemedep mau ini Nura orang kemedep kan lagi ngitung duit. Alhamdulillah aja bisa kemedep ini ya nikmat diwe kuping, ini ya kuping kaku jadi piping keturunan miring orang ganjel apa mis dungu nana mau kak sambat kupingku ngambengin ganjel peranan lah gembarang gembar-gembar keturunan miring anget ya ke kuping bolong bromo tangga nanti yang ingin budak tuku terus tertakal di rega sepeda kang bandot. Jadi ini nikmat gede kupingnya si genang gue merungkakan pengaj dia meripat yang gue merisani Al-Qur di mengidat dia lagi dia kecut dia pahit dia gatir seumpama idat lagi terus ya repot hidup lagi tempe ingat black. Alhamdulillah, misalnya jikirnang, gue dikir, gue sholat, gue salawat, gini apa gini? Ya, jenengan, jimai tangan, bisa megar, bisa mingkup, gini disyukuri, gini eselnya nang dijal. Dan syukuri tangan, ini gini gegem duit, gelo megar, awean, longan, nyok, bahasa Cina, ini jenengnya cangcung. Cangcung, long, loman, bu.
kaya apa jenengan biar lagi perapan urung di bojo ngangenan jane ngajak bojo kok tanya apa jane sing kene temu bojo dewes bojone dhuwur ya disyukuri bojo dhuwur akeh berkat ora kepangan memeng sekan payon bojone dhuwur dinala bojone endep sini petukel kaya bekel sisire tiba mengelangan merobot ora kejedot endep di dalam bojone lemu yang disyukuri wayah kadep kena gua kasuran kasur bisa ngentut basbes basus yang disyukuri bojo geri insya Allah ngirit bahan ini batang meter, meter di cukup seumpama di dalam bojone dempis banget insya Allah awet urip asare metune angin itir-itir ya nah hikmahnya sama di dalam bojone deklam nang pasar apa pernah digolet lila kayak cindur-cindur ben akik wae. Wa inna allana rabbukum la yashkartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Man jaa bil hasanati falahu asru amsalika wa man jaa bisayyati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Ya wis ngene syukure karo Gusti Allah di nikmat akeh banget sedoko-sedoko barokah ela la ilaha illallah siroma menyang siroma menyang sholat bahasa Arab asalnya siron man sholat siron ini ibadah siri siri artinya rahasia rahasia artinya aja pamri aja pamer kuncinya wong ibadah sing ikhlas nek pamer ganjarannya ilang jadi singgo bangin jiwara kamu anak loro tuh siji iman la ilaha illallah kuncinya ngibadah sing ikhlas nek wong pamer ganjarannya dong ngomong-ngomong wong pat jangan langgar. Ya mau anak masjid main apa mereka melu ulun? Ya melu bang bapak kok bawain 10 juta. Kayak kelamik sih nangar pun bapak kok sih ngawe halah. Pamer ganjarane in indah orang beda karontot itu tak kayak kue mambune mengendikan di wujudnya orang anak. Jadi mau pamer pada karoan itu ibadah sih nasiron man artinya wong sholat si gombang jiwara kan orang loro sholat jadi iman la ilaha illallah sholat gue takwane si gombang jiwara kan orang loro iman dan takwa yuk Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngadada ma fi ilmi lagi sholatan da'imata bidawami mulgilah Terima kasih.
kanca aja lali kawitane labrak sira ana ing ngarsa pangerane mung perkara salat lima lamun api bakal bejo lamun salat sira ngawur bakal nemu ing cilaka asmara asmara asmarandana kembang heeh kowe iki asline ngendikane Kanjeng nek salate bagus ngamane nek menu dadi bagus nek salate erek ngamane menu dadi elek pak pak jaman jenengan biyen akhir ngarang ibune bisa njenengan demen weruh kapane pak terus dari sana apa nih Rai ini ayo bocah tak ini dek berapa mas? Dek berapa lah? Anu ngapat siapa lah? I love you ini yang beda kan yakin akhirnya cocok cuman ijabakan saya terima nikahnya barang ngomit diijabakan halal cek turu bareng mereka ngara Rai ini sing payu nang mereka para ini dong oke sore ya payu Muhammad. Ya, miki salat berjamaah mereka kan jadi rukun. Salat jamaah jadi ruk. Wis ganjarane tinggal pitulik. Datur jadi ruk. Rukun. Go. Go. Tahu padu karo bapak kek. Oh, tahu. Biasane wong padu anu kurang duit biasa kek. Oh, kae ngaku. Nah, wong padu orang kana orang kana meme padha pangerane duit nabine jari. Gong-gong itu ada duitnya akeh sandangannya main di bonceng jadi wes nganak pisan di perahan nah duit orang di belakang ini sandangan tadi itu kok kangen di bonceng ini kayak musri pak pak nek sepatu di cek sholat berjamaah ayo jamaah ibu nek jamaah siki rung mesti medeg. Rung jamang asiki. Halang. Kamu rung ngene baik. Jurung siki luhur yang mau ngasar. Nyembuh. Karena ngasar takoni maning mau luhur ora. Siki ayo salat ngasar berjamaah ibu nek. Engko baik. Kepri ya? Engko baik. Rung siki. Rung mereka ini ngomong banyak kotak. Burung siki. Ada. Omong-omong mana pelang. Ngarep nang asar maghrib takoni mbok wingi wis ngaji. Ngaji. Kenapa ora? Mandam. Sing ngaji kok ngendi? Kebumen. Merang napa di ngaji? Jamang. Ya yo jamang ah. Asing wonten lesu gelem jamangan tapi yo mari imame maghrib kan metu suarane. Surotul ladina an'amta alaihi ghairil maghdubi alaihi waladdallin. Amin. Terana nang wong salat lesu. Ghairil maghdubi alaihi waladdallin. Amin. Ternyata salat jamangan nindene plus. Assalamualaikum, assalamualaikum. Yang sing luput ibu nenyong jaluk ngabura. Pace-pace. Salaman. Ya. Diambung. Mama butut. Amin. Salat menciptakan iklim tropis jadi berjamaah jadi ruk. Rukun bu. Ya pun. Terus salat jengi pun. Kayak gimana si Romo menyang sol. Sholat, sholat ngadeg jejeg, sholat ngadeg jejeg, jejeg maknanya tanggung
Coba, mereka abang lanang darani jaler aja kelelar. Ibu deh nyampe tuh tanggung jawab karo anake. Bu, ya jenengan bak mulang Quran, mulang dewek apa sing mulang di jaine? Nah, sebenarnya sing wajib mulang Quran wong tuane. Dari kau orang bisa mulang pasrah, oleh pasrah sing ana omonge sing dubes. Aja kalah karo titipan pit. Wong nitip napit sengesuk besemu masa nitip na anak lostang. Anak kursi digurak trok. Kangen sampai sore pada mangkat ngaji. Ae selamat wis mangkat. Dewek mlebu omah kali nonton. Wae wong e rengas. Tanggung jawab besing nubes. Ana omong e wong dewek ora bisa. Mulang ya omong karo Pak Kiai matur. Pak Kiai sabilan silaturahim. Tapi enggak dikipun wong wingi mun pengajian teng lapangan genah banget. Kula badhe matur kali panjenengan. Wong kula mboten saged mulang. Lho bapake mengendi? Bapake sampe teng salteng sabin dereng langsung. Lah kae enggak apa-apa. Wong jare Pak Kiai kon men pendengeran kula nggih mboten gedang ampun petiti nur jamek. Lakai sih nggak apa-apa, kena putih-putih enak. Lo, uang jari mandan dengeran, kalau panggil betul ampel op. Rika wis tahu ngamplo pikir ya ini. Masa nggak anak lostang. Ya jadi beda kena karo sekolah, ya jadi padahal wong nang sekolah ya anak bayar PAUD TK ya dicukupi masa ngaji lostang. Oh. Kape endah anak soleh. Tiru pitik. Tiru pitik di samping di madrasah ngapain gitu tuh gua ngomong jadi ngabot temen sih corong mula. Mendang kita kena sedikit ya gua ngomong kayak dia botek. Konyol ya ratahan suwe kayak dia lah. Ngomong ngabot banget. Mendang gede kakak sedikit ya. Tuh. Kape endah anak soleh. Tiru pitik. Eh babon nek di kami ni kalau jago, boleh mapan sing jero sing empuk peternakan ngeden. Ngeden peternakan. Empuk tu nek bunder blondo. Orang pada kalau sing endong dah babonnya tulung-tulung kalau mabur sambat. Orang cocok. Ya ora cocok wong metune bunder blondok, dikuasani, dianggremi, ora mangan, ora ngombe, ora turu ngampek selikur dina. Selikur dina dikuasani netes, tetesane padha karo sing angrem, rupane padha babone syukuran guyung-guyung ndeleng anake padha. Cocok. Nek anaknya kau pengen dapet soleh, ya dikuasani, dirado, dilebokakan madrasah. Gini bang, gini? Nek kau pengen dapet kota sing pinter, sekolah. Nek kau pengen dapet kota sing pinter, ya ngaji. Nek kau pengen dapet kota sing pinter, kur bener, ya ngaji. Ya sekolah. Gini bang, gini? Tanggung jawab ya bapak, mikir darani caler aja kelelar. Wong Padun jenenge estri, S anes stri telu, dadi wong Padun sing bisa gawe anes atine wong telu, gawe anes karo bapak, awak lan anak. Dadi matur bapak kaya ibune mong bapak sing ndobas. Pak, menika sampun semen diam. Aja ndahar seniki lho pemangke, Pak. Aja kena derekaken apa mboten? Mboten madang borong. Dereng tapi empun dicipi telu ngirus. Kaya ini jalan bapak. Wong arep badan orang jaluk sandangan karo jenengan Pak. Wong nyong wis tuku koteng sak segitiga biru. Botolan kantong gandum. Kaya anak-anak ya wis tuku kakan sandangan. Bakti nyong karo jenengan bari kata tuku kakan kata kompran. Salur esri. Tanggung jawab sholat ngadeg jen. Jen sholat takbiratul ih. Lesan tangan ati telu dadi siji gambarkan guyub ruk pun karo bon
rukun karo guyub rukun karo mer guyub rukun karo tang guyub rukun karo bojo siji tambah siji dadi telu metu anake guyub rukun karo mer karo mer iya dong anak wong guyub rukun karo bojo ana ora akur karo mertua anak anak enek mangkat wong ya. Wis mongko-mongko dadi rukun. Allahumma. Amin. Sing dadi mertua nek nyandhi mantu, ajak akan ngomong. Mantu kowe ngene moni terus. Mantu ngene moni terus, enak moni ora enak moni apa gemen penyungane nyidang penjak. Ule goyo rukun karo tangga, go ngadangi perkara telu sing ora bisa derek. Apa gue perketara telu ora bisa dewek maju mantu mati gue ora bisa dewek maju ranana wong gawe omahmu gak gedun dewek ranana ya mantu ranana wong mantu dewekan mati ranana wong mantimu sepeye tembukur heeh mulane goyo rukun salat telu dilakoni telu loro dilakoni loro patang rekangan dilakoni papat ranana wong salat goro sembayang patang rekangan kadar ranana wong loro sae orang anak wong sholat goroh, sholat melatih kejujuran. Gua ngajar jujur nang hati ya kepenak, nang pikiran ya kepenak gitu bengi. Gua ngajar di sholat jujur, ingsinnya padu karo reang. Bapak kende utang orang ngomong karo ibu nen dinala ditagi, sing ditagi. Ibu nen bapak kaya gilunga, sing ibu nen orang ngerti nih sing lanang gue. Ya sing lanang bayi dilar berapa madu nangis, bayi bisa moni. Tang sholat melatih kejujur biasanya nih bapak kayak orang jujur ibunya yang main duit ini kayak gue ya kayak ngaku maningnya maning duit ngerogoi katrok ketonnya di rumah makan kepenak tapi ini mau ngapusi kok di kampung lana ngapusi bapaknya mau karep dahar kayak wis petek kayak kena endas rumah saya yang gas titik di zaman bening bapaknya langsung mau dapur ngilang-ngilang cempron jaren yang ini tegek nandas oh kok ngapain duit torah di longok cempron nandas ya keton kok cempron bisa nih banyu gong itu nandasnya dewek satu-satu si lanang goros si wadon medu sholat melatih kejujuran bis sholat rukuk temung gambarakan sopan iya jadi mongor sing dewe rasa tepong totong sopan wong nek rande sopan santun bisa diarani udupong wong nek rande sopan santun bisa diarani udup aduh wong, gak bisa ngerti-ngerti anak bocah nom, rambutnya pilokan, matoknya bedah, nunggang RX, kenal tote bobokan kaki ini harus jaman ngalang, gue teken, nang sandingi kaki ini kok malah digas kaki ini jimprak ke pengkok, kalau menyakai janin doge siapa men? Diarani nopong, endok lah menggelam retes demikian Pak Nur ngomong telok tokek ini korang di sopan santun diarani telok tokek ini kalau dia ngarang diarani dong mula bau rip sing duwe tata krama sopan anak-anak nek kepengin padan duwe tata krama sing ngundang wong tuane minimal ibune basa karo bapake pak apa jenengan tahu dibasani karo ibune? Ya mau ingin kue biar nang elu kok. Lah basah-basahan kok padu malah angel. Cari kok padu angel. Ini
Ayo sing pada urip duwe tata krama sopan. Tentu niki sholat nutupi ngor. Nek ora ditutupi ngora te sholat te ora. Ngora kecidra wong urip nang ari ngalam dunya mesti ana alane. Nek pengin alane ora dibuka ngomong ya jajok buka alane wong liya. Nek kok buka alane wong liya apa bae karo buka alane awake. Tapi sing akeh-akeh gelem ngrasani mbuka ki alane ngomong liya ki esuk nang bulan Ramadan, ya wong ngaten rumakna ki wong ngaten. Rika belanja bulan Ramadan jam 3 Oktober luhur belanja nang warung. Ya nek wis didoli bali. Kok didoli ki kramit ta yo. Wingi iki bulan Ramadan kondangan pola. Ya nang iki kondangan yo makan jam 2. Pacitane yakin. Tapi yakin ning gane yo. Boleh ngiri si enduk kaya topi. Lagi puasa tuh mau ngerasani ganjarane iya. Mongjongan wedhek karo warung, dong-dong ngetekan wong wadon belanja. Mau lagi puasa ngeplok nganti sesore. Iya kan jadi ya kelamin sebelum beli. Wong wadon kon mingkem anu angel. Asale wong wadon turunane Siti Hawa, wong ngomong Hawa mangga. Nek wong lanang turunane Nabi Adam, wong ngomong Adam mingkem. Dadi jodone Adam jodone Hawa, mingkem jodone mangga. Dadi nek sing wadon muni bae tinggal ngukur mengguri, mengandang wedhus karo ndeleng kukus blondo. Iya mau ngerande utang. Bu. Salat tumaknin. Tumaknin artine anteng melati kesab. Sabar. Rika wong-wong bocah ya sing sab. Wong kaya anak-anak bakul terenggungan, anak bakul mobil-mobilan ngerti den jaluk. Regane 50.000 ora gelem bali nek kurung di tukok akan akhirnya 50.000 ya dibayar tekan rumahku dari pasti kebong mobil ya dijegongi mobil-mobil dan pesrok rodane topol kabeh tingkah kesuh orang wong kesuh omongnya main apa mboten wis mesti orang omongnya orang main karo ngeden karo mendelik bapak kali pola dobe cekat lalu tarung kali kaya gue jeremah wis ngeden mendelik gue ngomong sabar kok juga ya gue yang ngomong sih kepenak aduh bocah bisa nopo di roda pinter temen saat itu kapakan sing buri pinter repeng itu bisa gawe mobil Rika kesuh karo anak pisan rugi patang perkara bu Rika kesuh karo anak pisan rugi patang perkara siji duit arep bali maning ping pindho mobil ora bakal jadi ping telune bocahe tuket gen ping papate wong nesu imane idang mulane nek wong nesu ora sadar engko nek wis mari nesu bene kangutan seneng mau ngomong kaya panjang masa anu bocah kok tuket gen iya gara-gara wong munang anak kurang sab manding kecontoh nih kong bocah patang tahun ngerti nih menek batirnya menek digetak aja menekan nih ngomong bengkak dulu kaya gue anaknya yang ngebuk ngomong si ngaso sabar aja bocah pinter yang menek mendurun terus mendurun nek anak boke nek orang anak boke jemenek didikan melatih kesab sabaran wong sholat sud jenengan sikil lenggah sirai nang di nang dubur jenengan ngadek sirai nang di tapi ini lagi sujud nang di sirai ngisor pada karo deng pada karo panjatan sik tangannya jenang lem rainnya jenang dengkunnya jenang pansadan jenang
eling nek menusa arep mlebu mang jero samaknane wong urip ora kena som wong arep mlebu jero lem. Iya, wong ge hubungane karo haflah ahlus sunnah kepengin dadi bocah sing dadi bocah bener saleh, dingertekaken dasaring agama kawi cilik. Nuwun sewu, nuwun sewu. Dambok nakal-nakale bocah kaya pak anggar cilik ana dasare kembaline sing kepenak didandani. Tapi nek awake cilik ora ana dasare agama, dadi bocah baju angel dandanane. Ngene apa nggih? Mulo madrasah adalah wahana pendidikan moral, wahana pendidikan akhlak. Ayo daripada dua anak ngertekakan agama sebagai realitas, sebagai dasar dan sebagai pondasi. Gino bongi? Ya mau setekat orang kan tanggung jawab. Mulo mumpung turung dasar bapak ibu titik perang putra kalirung mimin cilik anak pulangan ngajine ngilmu agama ikut banget ajine sholatul Oh.
Batro keelang siro mau menyang solo siro mau menyang solo siro mang solat solat mau kulit turakan siro mau menyang solo ulie payung moto bahasa Arab asalnya faliamuta faliamuta becik matio sopo siro jadi iman karo takwa ngibadah sing ikhlas arep gosang mati inan jua ajalum layas takdirun asa tau alas takdirun bismillahirrahmanirrahim idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan diwaca awan ya duwes diwaca bengi ya pantes diwaca nanggone wong kesedonan keseripan diwaca ya duwes kita bengi nang pengajian diri waca sing di sing maca ya diganjar sing rungokan dengan ya diganjaran kita bengi di lagu di rungokan ya kepenak ya iya bang suaranya duwes ya nekora di lagu randuwes nekora lagu Kedaja, aja lu, la, ya sak lagu, sing penting aja lagu-lagu. Sing penting aja aja lagu. Tapi lagu-lagu di lagu cara Quran sae. Lagu-lagu di lagu cara Quran sae. Di palangmu di tubruk meburo jadi iman karo takwa ngibadah sing ikhlas arep gosang mati pak mau pak jen pak yung mod modong wong mati dalane sewu renang dalane mati ana sing ora ngapa-ngapa mati ya tenang gini ana sing domongnya ora kena terus jadi dalane mati ya nah sore sore maghrib ya jenenggang montor lobong karpu nanti ulang kong naik ke sebar mahrib loh nyong lu ngasih ke boy lah lu ngomong motor nabrak ke bulan kelungsu tidak langsung anak sing meriang teman anak anak bin oke bin kong anak kenong kecirit anak ayo oke beri aku bisa minggu ke bokongan rotas min oke ban pol ngalah kenyong garuk ngomong karo koe ya kaya sing merengetan gotu gimin sing bade desa pundone gotu giman dake sing merengetan gotu gimana nana garuk mati masyarakat Yana sing ngumpulakan anak tidur tidak ngumpulakan wasiat banda Yana ya oke dalam empati pernah-pernah oke moga-moga nyerjanan kape mati ya sing khusus khotimah Allahumma Pak Jen Pak Jen Pak Jentit mau payung moto jadi payung moto Pak Jen Pak Jentit tak salah bahasa Arab asalnya Faljanatu Faljana tuh maknanya suargo dari iman kalau takwa ibadah sing iman so sama mati bali nyang suargo di dasar emak setiap Al-Quran pasti pengganti natang kau rabbahum inal jan mati jumaro jan pada kalau Pak Jen
Wong iman takwa ibate ikran so matubah banyak sama mati pak sentit melebune mangsu warga Allahumma pak sentit lo bah nang pintu suarga anak tulisan gede la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ngaji apa nyonyong selanggar roman kacang sesore ngaji apa dan kemandang semua oh masih kok cukup batok yuk ya sing siji ditakoni ngaji nunang ngarep ngantuk ditakoni nyonyong roman kacang ngaji apa oh kayak Ika Bumin yakin ampuh banget bisa mabur jago nang ngarep ngantuk mantanin balik ngelemong nyemubun anak sing kena, anak sing ngantuk jadi takoni mani ya ngaji apa kye belum kenal dia ini ngomong apa anu segera pun enak wong diru karo wong ngantuk dia ini ngomong na segera pun enak wong diru karo wong ngantuk rumone iya segera pun enak gawon enak we ngaji ngantuk terus ngaji ngantuk penerimaane beda niat ingsun wudu krana ngidangaken hukume hadas kang cilik jambah kulon nonton Pak Kiai iya jenengan nggih mantan ngantuk nembe kepripun nggih nggih kula kemutan niat ingsun wudu krana ngidangaken sumpelet hadasan cilik sumpulnya pada cincin mudahnya ada kudu sumpulnya indang jadi ngaji jajah pada ngantuk penerimaannya jadi beda hadirin setuju mengatakan yang kedua-duakan bagi-bagi konten manfaat ikun amin Allahumma dalam angka dalam rangka khairusanah moga-moga bosa jadi bota singalin sing soleh solehah Allahumma amin wong tuane sing nyebatin ini bota ngaji moga-moga jadi jariah dunia akhirat Allahumma amin dan syukur nang madrasah di mondok akan kalah pak lurah wani ngantika mogi-mogi sang soyo nak ngaji tambah iman kuat mantep ibadah Allahumma amin mengatakan dalam semantan ini makanya sing dongane Mbah Kiai nopo langsungan Mbah Kiai nggih langsung monggo kita direkaken Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sayyidil awalin wal akhirin sallallahu radhiyallahu tabaraka wa sallamatu rasulillahi ajmain alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafini amma wa yakfi masjidah ya rabbana lakal hamdu amma yang bagi di jalan di bagi karimah bin sultan Allahumma aghfir lana dhunubana wa tujana kullaha Allahumma aghfir lana dhunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimin inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa imanan da'ima wa qalban khashina wa rizqan wasi'an halalan thayyiban Allahumma ij'al auladana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'al wa iyyahu min ahli syarri wa dhulmi wa dhair ya hayyu ya qayyum ya hanan ya manan ya qawiyyu ya matin rabbi iftah lana futuhal arifin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin monggo kita tutup kami hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin lopak ikun mengampunkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.